kayak botol ini barang apa? Ini berani mandek jadi kok jadi ngenang ini atau botol ini selep ngono mandek? Mandek iyalah di selep ini gak mandek ini wow. Mau, dagelan ini mau metune gendinge gambir sawit iki jane roh pora to ja iki mau lah oh anu serampat bundet kilah serampat kok gambir sawit juga duae lah ngopo nggih ngrubah nasib heeh iki enek turnamen contoh aku ki sik to klek jalena ngomong ngono ki aku deg-degan lho cil lho piye lho turnamen ki turnamen apa? Ana turnamen kuwi hadiahe. Apa? Kuwi perumahan kabeh telu. Wah iya, engko aja-aja perumahan sahur sepuh sing nyaure sampai sepuh kuwi. Ora. Lha lha ora ya ngati wanen awake dhewe. Ya piye sampai anak putu sing panggah nyaur. Lha iya. Sing penting turnamen kuwi kudu melu. Sik, sing profesional. Iki turnamene apa lho? Ngono, dikenake lho. Turnamene kuwi tinju profesional. Oh. Ya. Ya ra kowe gelem ra, Cil? Aku manut ya. Manut. Lek gelem tak jikune alate. Oh ya, matok. Oke. Aku iki arane panitia ngono. Lah iya. Nek kaya dadi panitia. Satu. Ya tinggal mlaku seripet. Cil, ora tak omongi. Mosok panitia olahraga tinju kok. Dek, dek ora pati sehat lho. Lah iya. Mlaku keseripet lho pinginane ning omahku iso iki regane mlakune petinju ngene iki, pensiunane ngene iki. Iya, iki kowe. Ya aku. Oh, iki kowe. Apa ya sedeng, kowe sedeng piye, Cil? Mosok ta? Mosok demu gedhi digawe. Arene di. Mosok tak ngunduh barang iki nyang opo? Cah kok ribet teram lho. Eh, cah, cah, geret lagi lah, cah. Iya, iya, geret. Cul ke, cul ke. Aduh, kere. Ya mau aja buat cul ke, wong kok gue celi kok. Tangan umodot aja. So. Nah, nih. Sita aja, sita aja. Iki yo tenanan iki yo. Lah kok jotos kok yo ora yo. Wis tenan. Sing kenceng to, Jah? Oh, beres. Geret nu lho. Iya. Priya. Kuwi dhuwur. Ya iki kabatan biadol kowe iki. Masa aku malah koyo ora enek kok ngene. Gudangi. Yo ngene sing kita sehat ngono kuwi. Sing kene priya diaget jam gadul kae mrene. Iki wajib dinggo. Iya no. Malah kaya apa rumangsaku jane kok iso. Lah digawe ta, Cil. Oh, gak sedeng? Heh. Mare kegedhen karo aku. Lah sedeng. Kowe gawe iki. Heh, cepet. Cepet, Jo. Wah, kowe iki gawe panitia ya aneh-aneh to, Jo. Lho, panitia pertama kali iki ngene iki. Sing penting iki profesional itu gini iki kok masa kok iki mainnya kapan eh mainnya kapan iki sing penting latihan pokoknya penting main latihan sih oh profesional kok ya sita aja sita aja eh kok sih tapi gue iki kok dia hati leram loh aku es kudu jatas air loh ini eh lo jatas ya jatas uang urut dimulai bro kok aku bilang mantan atlet internasional ini laku lomba itu kan luar negeri barang. Lah luar negeri untuk musuhnya kan. Luar negeri ya luar negeri ngaguri ini keselolotan orang ngono luar negeri juara siji tingkat RT loh ini ya raupom juara siji kok tingkat RT wes iki piye wes prosedure pak bagaimana jurine iki aku iki sing dijotosi kono kita jurine kowe? Jurine aku. Aku karo Kacil tarung. Nah, tarung. Oh iya. Nah, aku nyilih kenonge iki. Mosok aku nyilih kenong sampun gedine apa? Karo tutuk. Aja maju-maju kok wak grobiah keneh kaya wingi. Oh, kowe iki marai gupuh kancane.
Masak tak? Ora apa. Lah gerok piye? Cek. Yes. Gempa bumi. Eh, piye to? Pe cerita kronologine piye? Ora. Maksudku wingi apa kurang dereng dulu? Lah kok kancane banyak nangis tunu-tunu. Ora ngono. Iya kan ngono. Kesandung aku iki. Wes ya. Yo. Saiki peraturane, mulane nek gawe bahan dagelan. Kuwi iki sing apik, sing marahi lucu. Ora kok lucu bogone ngisor. Yo tak gawe dhewe. Kancane tok oman apa ya, Cil? Aku ra oman iki. Ora, tak iki. Tuk siji iki mulai. Heeh. Mandek. Istirahat. Oh ya. Tak siarne sik. Ya. Siarno. Para hadirin sekalian, inilah dia petinju tradisional. Bayu, bayu. Sik ta, ana petinju padake jamu opo piye? Petinju kok tradisional iki piye maksud? Lah iki gone ngene ketoprak kok ngawur. Petinju internasional. Ah, kowe iki petinju internasional. Ha, woplok sisan kok. Siapakah dia? Pertama kali yaitu petinju kita yang bernama Bogak dengan berat pukulan yaitu 50 km. Berat pukulan kok 50 meter ki apa tanganku geter napa piye kok? Lah udah gawe riwet dowo. Ya maksudnya iki 50 kilo berat. Nah, ngono lho. Dan inilah dia Kancil juga profesional sebagai petinju yang telah memenangkan Panti Jompo, Panti Jompo. Ada tiju kok bukse Panti Jompo oleh lempah. Penting kondang, sing penting kondang. Ya, wis kondang. Dengan pukulan dengan seberat 5 on. Koen sing men. Sing penting iki gerake cepet. Ya, sok mono gedine kok 5 on kuwi pre. Kita mulai petinju kita yang tasik lagi. Saudara-saudara, inilah petinju kita yang akan memulai pada pagelaran ini. 1, 2, 3. Mikir jane piye ta? Dia ini karena kok bisa blusup ae. Rekae ben kaya petinju lho ngene. Ya dene rokne aku. Piye piye. Ayo. Mulai. Hei, juga kaya dong ya piye. Gak piye toh. Ya sih ngemei ngono. Kenapa kok ngini toh. Piye, piye, piye. Ya lagi pemanasan lho cok. Pemanasan. Kuwi men. Piye, biasa saya. Tong. Kita mulai petinju profesional. Sik Jo iki benakno sik Jo iki Jo. Iki benakno sik Jo. Repot, repot benakno sik. Wah, cacah iki dekeke ngawur ae kok. Lho benakne. Lebokno ta Jo? Sik to. Buat tenan aku iki. Lebokno. Sik tak lebokne geger sik. Wah, lah tanganmu iki lho ya. Panitia kok arep ndodoke kangelan. Pokoke jare panitia petinju iki koyo sehat ya. Cil, aja mbok omong ngono lho. Kene tak ngerti. Ngerti ora? Pokoknya tali kaya ya petinju toh. Ya. Kene jadine kaya ngono kae. Ya ya. Mulai. Istirahat. Oh iya.
Bono ora ditungno tak bales we. Asli. Saya petijune gesit jurine sing ra gusit tok. Jelas. Wah, jurine ya gore kaya untung ngono. Ora lemak, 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 lemak. Kono nek sepisan guntingan jatuhan dibeduki dhewe tadi rengdes grobyak. Entek kan sane. Juri ini ngapa tak? Cah! Eh, sik toh piye, piye? Oh, iya, iya, iya. Iya, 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 iya. Iya, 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 iya. Ini ini lah lucu. Weh, bolo aku, weh. Lucu dong ini. Iya, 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 weh, setelah iya. Loh, raisa. Loh. Weh. Oh enak lho. Peti ku leren. Digawe lungguan. Enak lho. Kure cil. Piye? Ya termasuk isih kuat lho. Kuat rusak. Ya isih rusak lho. Pepundenku kuwi wis pokoke rusak. Gowo ya ketahe kok ngono ki ya abot. Abot. Dheke isih berusaha piye carane supaya nek kuat. Kure. Eh, lu guamu. Cepake yo gelar kene kene. Yo kene kene. Duh. Eh, panitia sing ape yo ngene iki lho. Seneng aku. Ki arep buku apa? Gelinggo. Lu gua aku. Heeh. Lho, sik ta. Lah aku ki petiju mbok aget badar rotok kena wong. Napa sok ana kursi lah aku kurang lho. Lah perjuangan sing bener perjuangan. Yo ana petiju perjuangan kok gue kurang. Penting iki lak sukses kowe, ya ta. Oh iya. Ngene iki lho. Lah iki sing tukang mijiti ndi ora enak. Gosek no. Oh ya wis. Ini ronde ke-1. Ronde ke-1. Rencananya akan ronde ke-34. Kowe malah tak pateni dhewe lho, kok sar mateni kacane iki kok. Ronde iki 34 yo aku karo bojoku pindho gletak kok. Wong ronde kok ngawur e. Piye? Mari kita mulai untuk ronde yang kedua. Ha. Kok ora kono. Dis. Dis. Eh. Eh. Wah, nyerangku gor cocak rowo e. Biasane lho. Piye? Nyerang iki kene. Ya. Wah, mbok serang isor iso diwut-diwut no. Wah, pure. Tiyas kowe. Tiyas kowe. Tiyas kowe. Tiyas kowe. Eh. Ana tiju kok nganggo mancal bareng. Ora enak. Tis. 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 Leren, leren. Istirahat. Istirahat. Wah, jangan ora istirahat lo benjot kowe. Loh. Gigla. Gigla. Benjot. Stop. Ora enak sing iso muso aku ya asli. Repot. Tinju iso. Panitia. Di panitia nih, Bang. Aja mikir. Yo. Panitia. Panitia kok. Istirahat yo lugo. Panitiane iso repot dhewe ne ya model ya. Iki selebet. Supaya benar kriket. Iki bogolap keringet no. Ape? Beuh lho abune amise ra. Kowe 2021 kemajuan zaman itu. Kemajuan untumu ngono. Kuwi kok apa ora enek lap liyane. Ya enek ya sing iki kok. Sementara, sementara. Ora usah dilapi wis. Piye? Rupane ning celoneh ngono. Kowe tak pijeti. Panitiane boloku kok wis jan. Penak men kono dipijeti kene nggur dilapi tok. Dilap ditinggal blayu.
Saiki ronde ketiga. Males kok melek pancen pinter. Kita mulai. Mulai leh. Lek ajiar tenang kowe. Jurus mabuk iki. Iki teler opo piye? Tiyas kowe. Ayo kono. Ayo kono. Ayo kono. Oleh ku nyepake teko Jawa Timur ngono lho iki. Males ku ki jet kapan. Lah kira arep males tok. Jure tok. Toke sampe luput. Ya. Wah, lah iki. Panitia, oh panitia. Panitiane profesional. Profesional. Seker. Apa ya enak? Petinju kok ngombene wedak teh. Jar apa-apa? Lah kowe ngombe Aqua kan wedi lek kencing manis. Ya petinju sabone robok ya ngono. Rongko bene blas. Mari, bil. Besihat. Besihat kok iso. Aku juri ya. Awak kaget wedhus ngono kok. Kowe iki manuto. Manut lho lha rupane jujuke kaya ngono. Kamar palingnya. Lumrah. Wah. Ya wis. Biar wis. Apa lho kuwi? Kuwi WC umum lho kuwi. Jangan boleh semprot apa. Lho kono nek ciduke iki member lho, Cil. Ciduke rupane kaya ngono lho. So, kita tampilkan untuk ronde yang ketiga. Tias kowe, ayo. Tias kowe. Bubar. Tinju model kaya ngene ra. Bubar. Apa enek iki arep males kok mbok tak tok. Kudu manut to iki wektune iki pas. Lah manut aku sing bejot ngawur. Kanggo latihan to, latihan. Nek latihan iki ya sing imbang, mosok kono jotos aku arep jotos ora iso males ya. Serik, ora kuat serik. Bar wis ora. Bar. Aku gah aku makat. Iki sing penting kowe main to bakale. Isuk main tahun 2050. Awake dhewe main ki ora apa-apa. Penting jurine Raja Lena. Raja Lena wis mati kuwi. Alah urung. 2050 lho. Dipateke ya. Umurku ki 250. Lah kok iki ora piye? Ora. Ngurek ngono apa piye? Ya. Bubar. Iso ta? Kowe iki tok gobal kok dikira to, Jo? Heh? Iki lho. Kuwi to? Heeh. Kuwi anggite nyewa bonang lho kuwi. Kok iso kowe rupane, Jo. Sing penting sukses, sing penting apik. Ra iso sukses. Iki mung tidune apik banget iki. Apik. Aku ra iso males kok apik lho. Tapi kowe engko nek kurang lucu aja medun lho, engko medun menan. Kurang lucu ning soro kancane ya dibegehi. Yes, lagi tak siji nembang. Bang. Karek anu kableset. Wis. Apa iki? Pelok. Para hadirin sekalian, pada malam hari ini kami akan menampilkan satu buah lagu. Ya. Album dari Ahmad Albar. Iya, yang beriramakan rock. Lagunya adalah Nidam Sari.
kira kena. Bocah kok senengane delikke dagangan. Apa-apa kok dislepke ngene. Nek kleru ngetokke kok. Lho nggih. Niki sing gawe nyolong timun. Eh? Kok nyolong timun lho? Lah ora nyolong, tak tembung ya. Lah jenengmu Preyo Kancil. Jenengmu sapa? Kula Kancil, Mbak. Timune sepira ya, Mbak Yu ya? Lah niki timune pun gripis. Lah aku timunku wis bengkong-bengkong. Goleng. Wis. Lah ya. Eh, kuwi di timun, Jok. Apa? Krai. Apa? Aku lek ngerti kaya ngene iki ya. Lho nyapa lho kok iso grayah-grayah. Aku ngerti ngene iki ingin memiliki ya. Lek dogang. Nggih, dawuh. Aku tak takon. Nggih. Aku karo Mbak Yuku ki mau lagi golek kembang. Oh ngoten. Aku pengen golek kembang melati, kowe ngerti apa ora ki, Mas? Alah. Pasar nongko kathah. Kok terus pasar nongko? Lah nyapa nang pasar nongko? Kadowan. Lah piye ta? Sing eneng pasar kembang Yogja Sarkem. Eh. Apa lagu? Kembange beda. Lek jane ngono to. Alumni aku. Kuwi lho. Lah terus sing dikersake niku pripun? Aku ki kepengen duwe kembang sing apik karo Mbak Yuku. Mbok aku dewai golek kembang ngono lho, Lek. Oh, kersane niku. Aku pengen aku ya golek lho, Guys. Aku ya golek lho, Guys. Oh, tak idoni kok. Bocah, bocah ki alitane mania iki. Aku ti goleke kupu-kupu sing akeh karo kembang sing akeh ya lho. Tak kowe kancil ya diwangi kule. Kamu goleke. Sampai yuk rakon yuk.